Lajeng gadahi mantu jenenge Maksum. Kiai Maksum menika ingkang ngalime kitabe diwaca wong sak Jawa. Durabaya dribu durban niku fa'ala yaf'ulu fa'lan niku mantune Mbah Hazim Asy'ari. Lak wonten nggih madrasah-madrasah nggih sorop niku. Niku mantune Mbah Hazim Asy'ari. Kapundhut isen nem. Kapundhute isen nem. Yuswa nek mboten lepat 33 taun. Masya Allah, mantune Mbah Hazim Asy'ari. Apal Quran. Ahli falak. Ngarang kitab falak Ad-Durusul Falakiyah, ilmu astronomi. Ngarang sorop diwaca sak pondok sak Jawa. Nasoro yang suruh Nasoro iku damelane sinten? Kiai Maksum mantune Mbah Hazim Asy'ari. Yok napa niku tiyang? Mbah Hazim ngendikan nek kepengin alim, nek kepengin dadi wong alim, ziarah ning kuburane mantuku. Lho. Mbah Hazim, kepengin dadi wong alim, ziarah ning kuburane mantuku jenenge Maksum. Masyaallah. Lah saiki ora. Do golek kuburan sampe tok Lombok. Piknik tak takoki ziarah teng pundi Kang Wali Songo mboten iki wis bolak-balik pundi Lombok kalih Bali lho wali sinten duka pokoke sak saanane kuburan kita parani la iya kok tok aduh-aduh apik si apik ziarah teng Tebu Ireng ziarah tinggiri makamipun Mbah Maksum jejer Mbah Hazim Asy'ari. Niku Mbah Hazim ngendikan kiyambak maringi rekomendasi kiyambak.